Oh,
Pokoknya apa? Oh, kalau nipen dalam akhirnya kau nyuk kening. Kau sumpah. Kau yang mangkane lu rasa sopo wedi. Halo. Malah gua ablam sok. Ben gober. Kok wangi ada untes. Lah ya kan ya pas toh. Iki abune kok kaya apa? Untes. Ya iki ta ya. Tenanan toh iki. Lah ya masyarakat sing ngenteni sampeyan mbane lho penontonnya. Wong iki aja mbok salah pengen
Jenglu yang ada ngeun sampun nimbali rombongan reok kosong tok. Tangane kosong. Kan daya tenanan to, wong kok nek tenanan iki engko lho. Aku ora mikir duit. Lah terus. Aku seniman iki berkorban demi seniman apa? Nyenengi wong entuk pahala apa? Iya iya. Ora kudu mikir duit tok iki goblok iki. Iya iya. Ya nek tak apa iya. Ya tenanan lho. Ya ora wong tak iki. Busulase, ya Allah terayu rau mom busulase juga. So, busulase ki wangi rau mom. Kok iso? Naga preok dalam acara tasyakuran nak nuruk pelem. Nanggap danongan kentung kalian munyuk. Lek wong kene kok munyuk seneng. Lah ya kabeh wong kene iki ra karo to. Paling ndak dhewe iki polahe satu sing api kaya engke. Lek masa kaya kirik lepek. Kagawane nek kancaku TK iki yo pinter ngono kuwi. Wong iki ditunjuke LS. Ngono kuwi. Api iki kari. Oh ngono. Aku durung ngetes penonton iki jane setia apa ora. Setia, suara setia gue. Las tepuk tangan sekarang. Ame ame. Ya beda sepit lagi semangatnya kalau seneng nongol ya beda bang. Gak ada tepuk tangan jadi gue sepit. Uang makan ini saya gak jangan lagi apa. Ora manut aturan. Ketoro ya bener ra tanggapan. Ora
ora iso lho nggih. Adewe iki nek ngendikan yo tetep kudu manut yoga. Ora iso. Lah kok ngono? Yo ora lek suwene prabosa. Lah tapi kan nenek iki wis banter ora gaeson. Yo. Lah yo. Lah ora nek gong. Apa yo setel? Yo gawe lambe. Lambemu kan koyo ireng. Aku sebagai kakak kamu ya adikmu ya dulurmu lah. Loh, panggah tak tahu. Kamu nih. Nah, kita tampilkan. Dia aku tak sengendang, gue sih joget. Oke, Mas Pungin jaluk duit. Gue kita kena anjok. Gue tak dia ngono to. Heh? Apa tuh jaluk tuh? Eh, gue ora karo dhewe. Yo, jadi aku dhewe iki kena ri. Oke. Ora kena iki ngendang. Wis sampe dolen kuwi lha ngono. Amat ya. Iya yo, gue tak pangan iki. So, tak pikir. Iya yo, gue butuh anyep-anyepan to. Iya lah, kesel tak nenekmu. Lugur.